Lah sarapan ya bukae tenanan lho. Iya. Hah? Ah, wis ngono kuwi lho. Ngene lak ngene teko omah sore omong aku ki kono ra sarapan lho. Ngomong karo bojone. Weng macul kak macul lah kuwi, Des. Heeh. Ndak sarapan lho. Kuwe weng tengdang jak sarapan teng. Mendes sajakane macul. Duh, dah. Macul era teyeng gitu deh. Tadi kayak karo bapakmu dong ranyang ya? Hah? Bu, bawa no. Tang. Harapane jane tahu lur. Tahu lho. Tahu kentang. Tahu kentang lur. Jan. Lawe apa lawe? Ya, lawe payak ropak. Panji kok sing akeh. Oh, iku gampang rasani. Ngomong ngono. Gampang rambuwe. Gampang rambuwe. Obah. Yang baru. Aku balik kamu lama dulu ya. Pakai no. Ben alamung yo dong. Penyakit ben alih. Tuh, tok akeh lho mangke. Indo mangkene. Alah jane ya asine yo urung, ini yo urung asine. Tok-toke kuwi iki ngono kuwi. Kowe duwe setil barange pah kandel iki pecemu iki. Sing suwe kan. Sakne wong suwe kan. Ayo. Ra pedas ya, tak jumune peyek we. Alah. Kakean mangan peyek omongnya. Pedas nama. Yo Pak kuwi lho. Pak. Alah, opak yang ngono. Oh ini komah Mas. Oh, opak apa-apa. Ngrasani bojone awake ngono mangane titik. Rene lawuhe. Anu dhewe kobongan to. Tebu ning Ibong apa? paling dibuang ora iso lho ora. Jarine anu bar panen. Wis panen to Mer. Jarine aku kayaknya aku angkane kan ngomongan deh. Tangan pet to. Oh.
Kono nek Sumbril kono. Anu etan kuburan ya sumber kae. Sumber gede kok. Kontrak kuwi ngliwati bus-bus ngono. Ya, roh. Daging tang. Ya mau buat daging itu. Oh, daging juga gitu dong. Wah, buku murah itu wargi. So ke menjeng, di ke menjeng. Oh, alah. Lah, telamu anu di lho, Des. Kome gembil. Wah, kowe iki mangan apa? Apa to? Omahe dhewe mangan iki diwarek-wareki. Kayak bajangan sewajan entek nih wong karo itenge. Bayar ra kepangan, Kan mentok. masak. Anu ra kepangan semua buang-buang duit. Wah, terong aku njaluk terong. Wah, ya pedes ra sida. Lah uji mampune terus jangan terong kayak lomboke. Wah, kae lah. Isi utuh. Karo tep. Karo tewel. Ya, Des. Tewel. Wah, tenan wir tewel tenan teng. Tenan. Lah wong sik lekas di telane ambune Pak Sur ya. Wah, lha iki mesti koyo ora ngerti yo mercon. Rong piring. Tambel terong karane apa? Tewel. Ewel. Ini cangking ye. Yo apa cangkingku rono enggak? Tewel jam tenanan kak diinan itu. Patang dua gimana? Ora. Tinggal Mariati. Mbak dapat bareng ke Jawa Timur. Mes apa? Endi? Tewel mus. Ali kok ngerah-ngerah. Pengen gowo brok. Gue tak pangane lah pedes. Lah, jegrak tak. Bicara dhewe wae dhewe ra pedes mre. Anu dulu rokok ya anak ahong. Ahonge. Heeh. Kok Batam. Paling nempuh tunggal itake wis nek nang. Hah? Apa Mbak mulai kata? Ah, ora mulih dodol rokok. Apa? Ahong. Nggih. Pun kula sukane teng sekolah lho, Bu. Wong tak. Ada sing mboten. Nggih. Nggih.